Kalian aneh mas kayak. Hai. Persiapan mau ngumpulin layangan nih. Anginnya kebihan tadi raum tapi sian. Anginnya mas, anginnya sudah ngatasi juga. Iya sih ngatas-ngatasi ya toh. Anginnya kayak ini hidup orang itu. Oh, atur barisan yo, atur barisan. Mana kalian sekarang lagi mau mengumpulkan layan? Layan. Mas, anak kalian sekarang. Iki big size, big size, big size. Iki kopdar to jenenge iki kok. Iya. Kita mau mengadakan kopdar mini, guys. Ini ada layangan lapangan. Apa iki big size? Mantep banget iki angin banter badan. Layangan punya Bang Pabi. Lapangane apa iki? Mika campur peti. Mika, iki iwan. Apa iki? Iki naik rakat iki lho. Ini ada gapangan lagi guys. Dan punyanya Abram layangannya apa? Iwan. Ini masih ada lagi. Ini aduh apa? Ini ada lagi guys. Kecil nih siapa ya Orion? Dua jumbo Leo. Kasih tahu apa langsung? Langsung ya. Nah, Abram jabungan. Oh, bul-bul ape wis. Dawakno lho. Mas, kemlatak, jangan ngene kemlatak. Wis dawakno yo nek Abram iki. Wes, amun wes. Sing mumbul iki sak iwak-iwakan tok iki, gapangane rong enek sing mau udara. Gapangan perdana ayo. Nek sapa iki? Oh, jenengmu? Pak. Bang Dana. Dana Mon. Ayo nak. Mas, gapangan nih mas. Tak sih tak wae bingung nih gua. Kan, kita buat. Wah, yo wes bareng bareng tak apa apa wes. Yo. Naik Bang Dana, kena Bang Dana. Bang Dana mon. Sawangane ngobos ini lho. Ganti. Kalau lu kan ada nyambi tapi kuwi. Kayak enak edana aja yuk. Andalan pun kayak pokoknya enak mbule kayak. Kudu nebor, nebor, nebor tapi Bram, ndak lo. Apa wi? Tanah. Bae yo. Wah, rame banget iki langite. Siji, loro, telu, papat, limo. Abet. Abet. Terus. Terus. Esek. Sambitan. Ilai itu nyambit itu biasa layangan atau ngumpul bareng orang nyambit. Ilau no. Abram gini, Abram lan gini. Nanti lah mungkin cana. Layangan selanjutnya iki naik Bang Pabi iki. Gapangan. Ayo.
penak orang yang umbul-umbul nih. Oh anginnya kebanter nih. Oh potel kowe. Oh nyambet si umbul yang abram tau si umbul ini lekaknya tahan badai warganya kaku kok kayak tahan badai lek kayak guys apa mumbul umbulnya merong meteri. Wes, woi. Diasmu potel. Layangan kandas semuanya, angine mobal angine mergane. Angine mobal. Infone jam loro awan iki. Paling lek sore-sore ngono ya rada pas. Enak iki sore-sore. Kae panggah pantang menyerah iki kita. Ayo, jajal neh guys apa kae. Dawa pisan. Bah. Kayaknya pengulufan nih. Mas, lain aku semua ada mas. Apa nih kau sapi ngentut. Gula yang pernah. Hei, lainnya siapa lagi mang? Arka. Utuh, Arka. Utuh. Oh, berarti col nih potel kayak kau. Mana Arka mas? Jangan naik buran naik jalan nih. Ora kok colne to Yon. Colno lho. Tes perdana iki nae Yon. Mumpul ra Yon. Ah, jajak ngumpul le ora mumpul. Mumpul iki. Sendok. Oing, celurut. Oh, apa lo kiki? Saya tunduk. Kalian aneh mas ke? Hai. Apa? Penak mas Isan. Sumbul. Mas. Kau yang kadek ini tuh, iya perdana tuh iki. Yang bawa ngono mumbul, rela si mumbul plus yang nenek Abram. Kok pas ndakku ngene kok? Yo yo. Sampe nek wes. Ji, aku. Pas ndur ndakku nyeblok piye kok. Ya, tong ngalor nek ndasku lho. Rodo ngalor. Lampune pedet. Anu nih. Kabeh. Ana Abram. Iki mong. Kang kami. Mas gua bel. Endi liane sing mumpul rene neh. Oke, Tut. Lek ngumpule wendek-endek arene wani dhuwur. Bedo kandas angine banter. Lek dhuwure nek Abram kae. Lek kaya anti badai. Arene wani dhuwur. Ana sing nguleng ra umbul-mumbul. Aku kok, Pak. Ya apa ya, potel ndase iki. Potel. Ora apa satune. Nyapa rusak iki, Bi? Dandanono, malah rusak iki. Dandanono. Enten nyangin mumbul wingko. Enggak ngalah rusak.
Eh papi. Ayo. Ayo ya. Bener aja perang gue terus api dewe. Oh enggak ngelangan kok rusak piye lo maksudmu iki. Lu ati barat sik banter to. Kok gawe lek isaan. Ora ndagangane to? Heeh. Ya karuan, sing angel ngisine kuwi yo, ngelete ngono. Wes Bram, wes Bram, bener gini dandane ambi. Kom, kom. Dandel lo, piye piye hasilnya ndelok. Lek prestasi deh yuk, rambul-mumbul nanti anginnya banter kok mumbul nih kayak lo mumbul kayak mumbul, anginnya penak ya mumbul tapi prestasi. Ya dia musim koyo ngene ngombe layangan. Kae lo mumbul asine yo an. Atur nganti setting tenanan to. Kayak buntut layangan kae. Wes kan mulai. Ngene. Ya ganti kae sore. So. Ayo. Ya apa isomu?